Lho. Mbak Mawar wis nduwe anak semene gedhe ne, Mbak Mawar. Halo teman-teman, bertemu lagi dengan Abram. Abram sekarang lagi mau mengumpulkan layangan iwak-iwakan terbesar. Ini teman-teman, ini layangan setahun yang lalu, teman-teman. Sekarang kita langsung ke lapangan, yuk. Eh, sampai lokasi ini bro, pah langsung diserang bocil-bocil ya. Mas. Yo, mbok lagi kemangen apa ora iki? Iki semare, Mas. Masih kejam lagi. Lho. Mbak Mawar wis duwe anak semene gedene, Mbak Mawar. Apa lemeteng meteng iki? Mas. Mule yo. Mas, iki lho mang gedan iki. Wis sabar duwe mercon gede cilik. Anu iki jam piro? Jam 5, tengah-tengah 5. Jabungan, wes yo mule yo. Tak semengi iki engko. Teman-teman, kita sudah sampai lokasi, sekarang kita mengumpulkan. Yuk, mulai yo. Kodene apa piye iki? Langsung. Langsung ngene. Wes mumpul dhewe layangane pisan. Bram, kok malah mburan Mbak Mawar iki yo. Iya, durung langsung. Durung aja. Karung ulur selan apa? Karung ulur senar aku. Nanti lo. Malasan. Nanti pas sih. Anu lapangan. Lapangan Malasan. Nanti lapangan yang Malasan nih. Mabu ya, acaknya di bangun rujak pokoknya. Wah, jam 5, yo, dan durne, so antek anginnya, jam 5, yo. Asap nih, awak sak roh me anak. Ukur piro iki, Mas? Ukur senare to. 600. Selarane angin pegane iki engko tak nggih anu, ngulur senar yo. Ben mulur anyar roe. Iku metas to. Yo mung ngetes senar gen mulur. Oke, ya. Kayak 400 Mas. 400 500. Kuat iki. Kuat malah luwih murah to, Dek. Malah iso luwih dhuwur. Iya, jadi tapi lek ngene kan kok sekenek tiga ilang gede. Anyar enggak suwi senare. Tapi lek cilik iki penak ngulur. Lan anu dolangane kan ndak kuat to. Mantap po iki. Tapi kan mantap po iki dalam jajal lo. Jajal lo dalam percaya. Jajal to bocah iso to langsung mulih ya lo. Antem paling 500 to. Tapi antem agangan iki. Dilok to anyar ora percaya. Wah, iki antem kaku banget to. Paling kae. Bram nyandi. Kare Mas dikep dicira ya lho. Dikep iki kok sing anu ora sekere-sekere radi anu. Ajeng iki mung sato wae bocah. Yo gendang jelas nih gendang teng. Ora oleh angin lho le. Ora. Tidurne sik to kita. Anu. Hei. Mas tuku sing akeh inep no. Sik tok tone sing nomor sik. Endi angin ora ngene lho. Mas dikebet kelangan biasanya sing ireng ngono kae kok gampang oleh angin ngono. Suasana di sore hari guys, jam 5 sore. Mulai layangan. Walaupun sudah sore angin tetap lancar. Sudah gampang mengudara di sana guys. Anu, matahari tetap
layangan setahun yang lalu itu kira-kira masih OTW ke angkasa. Lek nyoe ki to iki nyoe. Njojol ora maca nyoe lek barat. Boleh mek sak rol, tapi ya wis dul penak banget. Aji coling langsung kuat. Ilang ah nek kok ana kok nopo kali telu kon langsung kan. Langsung untuk kapan kali telu kok cel nih. Wis jam 5 yo mulai-mulai digulai mbok engko. Yo mulai-mulai. Gulai mbok engko. Ayo Bram tukal Bram yo. Iki mang jan kok ngomah teko dong langsung lapangan langsung umbulan langsung dur langsung ngukal. Mergane wis sore banget. Itu asyik cek jaranan Bunda juga mulai sih. Ngapa? Itu kan mati aku mas. Dilanjutkan oleh Abram kali. Roro telu papa. Jangan lupa subscribe, tombol lonceng sampai berbabu tonton video kita habis. Like video ini sampai 100 juta subscriber ya. Selanjutnya guys, mantap. Tuh bang.